lawan bangsa yang manusia. Lamun celeng tembalung ora kelakon kelawan Pulunggani. Mamaku warna mamaku kedung dalam dewek sing ngurmati. Rongokaken bakas sira wis kebelet pengen kawin ya aja karo Pulunggani. Karo sapa Yayu? Aja karo bangsa manusia. Kah ning gorong-gorong akeh siluman sing ayu-ayu, ning toang-toang akeh siluman sing lambene abang-abang. Sira kari milih aja ya, aja nemeni Pulunggani ya. Yayu, aku lebih demen Yayu. Mamaku jemaras mamaku warna mamaku kedung dalam serang bailemi bapae Dadi sirane maksa Yayu, bisa dicegah. ora bakal diganti kelawan sejene senajana ana ning alas penjalin bocah wadon ayu-ayu aku ora demen Yayu. Celeng tembalung. Iya Yayu. Yayu sadar mader sedulur ake beli. Sedulur cuma semata wayang awakmu dewek sing dadi gandulan ing ati. Daripada Yayu kehilangan awakmu, tak turuti apa pikarepmu. Yayune setuju konon. Setuju Rayi? Aduh, matur kesuwun Yayu. Tangi wis aja ngenos. Tangi. Susun dingin banyu matane iku. Aduh. Banyu mata metu kabeh. Iya. Ada teh wong demen mak kita gak ngalami nom dingin. Ya iya tentu neng rasa kena kaya ya juga. Ya. Tapi makenen celeng balung ya. Singaran Pulunggani kan sifatnya manusia. Jalma luwih ya. Iya. Beli mungkin lamun dilamar. Sebab bangsane sira bangsa sejen, bangsa alus. Beli mungkin kongkon pada karo bangsane manusia. Mulane satu-satu neng jalan supaya awakmu kelakon kelawan Pulunggani carane kuduk dicolong. Eling-eling Yayune aku celeng tembalung. Cerdas ya. Arti pasti anak palare ngerayu. Yayu. Ya. Si nyolong siapa kuno Yayu? Anggo pakai pasukan. Wah, kaya net celeng tembalung kurang percaya. Kurang yakin. Yayu. Hari konon maksudnya celeng tembalung priben. Arep sapa sing dikongkon? Tutu bae. Gawe blenak karo Yayu. Ya. Yen wis dadi resikone celeng tembalung dewek. Maksudnya? Bakal tak colong aku Yayu. Dadi pengen bertindak dewek secara langsung. Konon ya bagus berarti. Arep kapan saatnya celeng tembalung nyolong Pulunggani? Yayu, langkah dina kang bagus cing celemen. Langkah dina kang becek ya. Iwal dina kien bae sing bakal tak colong Pulunggani ya. Mangkat celeng tembalung ya. Lah tadi Yayune priwen kone. Wis tenang urusannya Yayu. Sekian celeng tembalung mangkat nyolong Pulunggani. Konon. Kok urusannya Yayu ananing guri. Tinggal karya Yayu ya. Ya. Nanging aku ora bakal mlaku. Harap letik ning Jomantara ya. Konon ya. Supaya gelis Yayu ya. Lemen
Iya Pak Gusti. Saksian marang sira kabeh ya. Iya Gusti. Aku harap dingin nolong pulunggane limin. Hati-hati Pak Gusti. Tinggal karya Yayu. Ya. Permisi Yayu ya. Hati-hati, Jung. Memang bener. Ari wong lagi mabok kasmaran, ari wong lagi mabok demen, jareng basane lupa daratan lupa lautan. Yen wong demen durung kelakon timbul rasa penasaran. Contohe adinisun, wahai para cincilimin, aja enak tuh manena ya, senajana sira nembe teka, tapi waktu kian bakal tuk upai tugas ngamat-ngamati kayak adikku celeng tembang. Bok menawa terjadi apa-apa sira sing kudu bela bantu. Jawati Ratu. Mangkat ya. Jangi Ratu. Mangkat. Ayo tur. Ayo Jangi Pak Gusti tur. Ayo Gusti. Mangkat. Ayo Kak. Kalesan bangsa siluman. Rayi celeng tembalung. Semoga berhasil cita-citamu Rayi. Sekarukir gambar waktu bos pasir welan pisan kayak kaca bos pasir dewek matur kesuwun Ayeng Arjo bos pasir kang guru stadia gede minangkane kan ditembangi bapak nur bapak asip minangkane saking bojong dewi sareng bapak lazi kang bumi cemaras kidul bos tenda bos pendrong gede ngawardi sareng mas dul gamale geding lampit gunung miglaran lang sampai badan sawiji kang udin mimiwas minangkane bandara sate kradenan mas kudine geding mas kudino kiput sing losare brebes kang ditembangi papai tutup papai sabar kang kumiwana sabalor mamaku warna mamaku kedung dalam dewek pinang kasih tembang mamaku warna dewek sing ngormati Ampun Rama ya melaku kosi lembet pisan lindak pisan tak celinguk maning aduh celinguk maning aduh priwen Ramaku pegel tak pengen liren tak priwen Bocah ya. Pengen tak cakarai dek rasanya. dosoe hilang-hilang mama sakila geding sing bedelan baru
Ayai Arjo bos pasir dewe. Baka wong dawuh aja dipadakaken karo sira sing masinono man. Tuli sira ki keselapan balung apa? Suanda bagus ning rupane, alak temen ning nasibe sira. Apes kok si bareng-barengan karo wong tua. La ilaha illallah. Sareng kang udine geding kang udin mewas bandar sate kradenan. Jareng basane Rama Pangeran Mandor rela ninggalaken panggonan demi bela kelawan sira sing dadi keturunan. Katut mikiraken nasibe isun dewe. Mbuh taun kin ki memalapa sing tumiba tumempel ning awak isun kawan sira. Ayai Arjo bos pasir, Ayai Arjo bos pasir dewe. Bener Rama, sekaliga singarane apes, singarane sial, mulek-mulek ning keluarga kula bae. Mbokmu modar bulan mau. Dadak-dadak jabatane Rama dilengseraken. Iku dudu tebakun bae. Sira semono gagahe demen bocah wadon sampai ditolak. Bah! Sareng kang bumi payet Mas Gatot Mas Udine geding. Kuh Rama, lebakuwen kulaku sing mantak dadi lara ati. Padahal kulaku menjalani hubungan wis lawas hampir 3 tahun. Kok nang apa tiba-tiba kula ditolak, bahkan milih bocah lanang sejen. Mulane gasing prihatin dadi wong lanang kunang. Prihatin Harta benda jadi cagrakan. Aja lali kang guru Rusnadi, kang guru dewek papae asing. Apa kuduna Suanda Satuan apa, Rama? Awas iku. Pun bedul apa bisa bebau. Ladalah paingan bebau ada satuan gogoge Suanda. Suanda Bialas karo nang kula Rama. tempat tien merupakan tempat tujuannya Rama. Sinalika Rama pengen dadi pejabat, pernah tak kamene jejaluk ning tempat tien. Gua kin kira Rama. Hei nang kudu sepisan pindo Rama Pangeran Mandor ketemu kelawan bangsa sing mekene. Yen ki penghalang ya Riwa berarti Rama. nang Kula Rama. senajan sira pernah ngaji durung katam. Nggih. Cak coba usiren bangsa ring satokien. Konon ya Rama. Ya Punten Rama. ya Ayo sira agia nyingking ageknya sing hadapan Tirta Suanda karo Rama Pangeran Mandor. Adalah berarti sira jelas palar karo nyawa ingsun lan Rama Pangeran Mandor. Niscaya tak candak tak sabetakan ing siti buntala. Bismillahirrahmanirrahim. Innama amruhu idza arada Candak syai'an Suanda. an yaqula lahu kun fayakun kun fayakun kun fayakun. Allah Akbar.
Allah Ta'ala. Ki Rama. Wis wadah wis ketawon. Wadah tuh. Balak teman. Balak teman kini. Mesti melaju nih Rama di kampung. Ketun tekan. Ayo. Jaga nyingkir. Ajan berbeda wong dawuk sira. Bruka Rama. Jampine sampean sing rada nang kula Rama. Kin merupakan salah sawijine tantangan. Ya Rama. Ana singa Raja Rimba. Ana mau ngeloreng delongan bakakin singarane kiri kletak. Kuon ku Rama. Baka wis sejogok pertama ni besiji. Tapi puluhan ninggurine. Idih tinggali. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, isunyuwun kekuatan lan pitulung pikersane saking panjenengan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar. Ya. Kayak mengetek wadon nyoron bening wong lanang. Weru beling yen ki satuan apa? Satuan apa sih Rama? Yen ki singarane satuan wanara. Wanara ketek putih kelawan lutung irem. Dudu sembarangan berarti kini nang. Dudu satuan biasa. Maka singaran kedak putih cuman ananing zaman pawayangan. Tapi saat saiki ngawujud di ngadepane sirah lawan adepane Rama. Kang mustahil bisa dadi mustahil. Sing nyata bisa dadi goib. Ning lebakin bonggan kawitan gawe lantaran sirah ngawujud di ngadepane isun. Pangeran Mandor bakal ngempasa awak Ragadira. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, ya. Pirang-pirang temen satuan. Iya. Sampai jebak. Kiki apa kini nangarane kini Suanda? Kiki sing diarani satuan kingkong di Rama. Kingkong utawa gorila. Iya. Ya mung bae. Sing gawe mrinding ning Rama. Delongan nang cangkeme mangap. Matanya abang mempertelakakan satuan ini satuan kang ganas. Sedurunge sira bakal gawe cilaka kelawan isun. Iki mene bakal kebuk kelawan tetakan isun Pangeran Mandor. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo aja ingat bismillah. Beli bau terakhir kesatuan apa? Gorila utawa kingkong raja neng Wanara. Oh, satuan yang gede. Iya. Bunder. Barang tak pelatak karo roh. Pendekane Rama. Kudadi nenang. Ya beli beda pira aduh dem. Duh. Ki jebuk. Nun. Palamarta panjenengan masih kemutan boten kelawan kula ki. Sapai kasiraya Pangeran Mandor ki. Astagfirullahaladzim. Ampura Pangeran Mandor ki.
Sungkem nang sungkem. Kula ini salaman. Rama. Salaman. Pangapunten kula. Sawijining ujian tekuji lan terpuji munggu ing perbuatane Sira. Yen emas diuji karo panas sing geni, yen manusia diuji kelawan bentuk kesabaran. Sabar. Pirang dina Sira ngumet tekam rene. Aduh, Ki, perasaan lawas kula nanjak ning panggonane sampean. Ya, dodok. Wis untuk tekaning waktu, wis mingkang tekaning mangsa, wis kancik tekaning janji, wis kancik tekaning janji. Ngalamun ing tengah wengi sumedhot rasane ngati, kemutan tresnane ngati kaya wis ora kanthi. Duh, kaya wis ora kanthi kepengin dadi siji ngayahi arja bos pasir. Bapelazi minangkan ikan bumi cemaras kidul dewek, minangkane sing ngerengaken ajalane selawase. Mandor. Kula dalem, Ki. Sekian tahun lawase Sira pernah merene anggone apa sing dadi keluhan sing saengga kin mrene nembe. Ki, Tentune matur karo isun. selangkung tahun kula nembe sebah ketemu maning kelawan sampean. Alhamdulillah masih pada warase, masih pada sehat. Ya kula masih nerima lamun sampean nganggep kula tak kakek cuman sekedar bakana perlu neki. Kula ki nerima kini ki. Lebakuan singarane manusia bahkan nemu enak maklalen karo wong tua boro-boro ngirim bako kawung teka bae mrene ora. Nggih. Kin priwen mani kuna sapa kun dikawam. Yan kini ki keturunan kula Tirtaswanda. Tirtaswanda. Nggih, Mbah. Lamonan ki jebuk percanten kelawan penjelasan kula sing bakal tak
pituturaken jere dhewek miyakah maukah wong nom tekaning wong tua ki mung cuman sekedar bakana perlune bae. Ya biasa. Sareng ngayai arjo gede minangkane bos pasir serang memaku warna memaku kedung dalam demek. La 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 Apa pengen dilancaraken kelawan usahane tak konon. Ya harapannya kula ki. Pengen naik jabatan. Oh, ding lebak yen ki. Nang Kula Rama bengen Rama lagi pengen dipercaya marang Kanjeng Sinuhun Sarip Hidayatullah menjadi seorang penasehat pimpinan para pinangeran. Ya Rama ki sesambat kelawan kijebuk. Sekian kula bakal kandah ki. Lamun kula ki terang-terangan kelawan sampean jabatan kula sing semana dhuwure sekin ki kula ki kelindih kijebuk. Astaga. Kanjeng Sinuhun wis beli percaya maning ning kinerjane kula. Konon. Harapannya kula teka marang sampean priben carane Kanjeng Sinuhun kaya bengen percaya maning kelawan kula Pangeran Mandor. Ya gampang bab perkara kuon. Tentunya ana syarat-syarat sing perlu dipenuhi karo sira. Ngaturaken matur kesunai arjo bos pasir. Mamaku warna geding serang bos ondel-ondel. Aja lali bos ondel-ondel bapai lazim. Minang kakang bumi Jemaras Kidul dewek. Bos ondel-ondel Rama Nun wong bagus sekalian ora larati kula diungkapaken ning wajepuk. kula ke sekalian kandai Priben bani. ya mau kakulaku karo anakku jareng basane apes ditumplek-blek temen kodon kaki. Ya Konon. Bocah semene KSP, bocah semene lenjang kuninge, demenan selawas-selawas kelawan pilihan tambatan hatine 3 tahun ya nang. ugi Rama Singaran Pulunggani, dadak wis lamaran wis ngitung dina arepan perkawinan. Pulunggani nek nolak beli gelem kelawan putra kula. Oh konon. Bahkan arepan dikawinaken kelawan wong sejen. Dadi ki putra kula lagi lara ati. Konon. Jadi masalah ya anak kira tentang perwadonan. Leres. Wah. Cilik kari masalah perwadonan. Oh nang. Ngomong senangin jaluk pengasian konon. Sirane bagian beli nuruti segala aturan yang wajebuk. siap mawon hari kula mah. Panumbangi delikasan tuleng jalar. Najana dokai katon bae maning bayangan Maya Arjo. Bos pasir dewek. Kang bumi Jemaras Kidul geding bapai lazi dewek. Serang bos ondel-ondel sing hormat. Punten semono gah wajebuk
yakun ku sing maksude sampeyan siap mahare wejani